wong pada kelingan pelayan orang lalet kesopanan ning sekang langganan yen tas balik jalan-jalan mingguan mumpung bae tas gajian sewulan warung pojok keampiran itu sobat saka gorengan ami rebuse dagingnya Ora tersangka Kalesan Chandra Kirana panayagane singawit papan atas sampai tekang papan bekas. Aw. Enakan? Ora weruh Priwe? yen ana dalang barungan ki dalang rasam karo ki dalang buteng. Aduh, wapenjol sing pinggir dalan, wapenjol tukang somai, aduh wapenjol, aduh wapenjol kaji kredit. Aduh Kang Penjol, sembayangnya beli karo celana. Disangkainakan barai nirang. Aduh Kang Penjol, Masih enak mimi kuwen. ayah, Ayo goyang menedele. Medikane mending. Pangapunten Raka. bang dok ting dong pak pok ting, bang pok bang pok, lang dong pak ting pong, bang. Gamelan mono nabrak-abrak gamelan. Semono pirang-pirang kena ngapa nganggo cocot. Ya enda, arane Panjaka Chandra Kirana mah multi talent. Kena ngapa cocot ora pada karo cucut. Ya enda. Nah, Pak, rai kecomberan, ya rai apa? guteng, Rai welut.
Apa sirarai pepeteng? Ah, kemang-mang. Sirarai kayak aspal? Dikirainnya kayak berko. Udah, masa kalah hari yang mah. Masih mending adu lumah lamun kalau omong kah. Kalau sendalang wayang. Ya iyalah. Berarti kalah rasam. Ya ya kak. Ah apa nih? Orang reang sing kalah wa. Hah? Reang pernah kalah ning dalang rasam. Penang rasamu? Iya. Penang lagu Solanjana. Kini lakone ke anu kini cak. Apa? Perkawinan. Ya kawinan. Suduraden dak punya wayang rasam. Subang Manukan ya. Subang Keranjang. Subang Keranjang. Ya kawinan. Kawinan. Melawan. Persebelasan. Persib. Aja ku jalan masih gutang. Mandakan budal badil. Subang Larang melawan Persib mah. Mandakakan lakon tukang Rusak lakon. rusak lakon rai gutang. Berubling lakon. Gusti Prabu. Ya. Loh, cangkem kunku. Prabu. Jaya Tunggal. Jaya Tunggal sandiwara. Jaya Kuwen. Jaya Laksana, ngomongna Jaya Laksana. Bener. Aja guyonan tikus. Oh, hari. Dik aku lagi ngaulangan di sih. Di Semono pejaratan. pejaratan, dik aku kemit. Pejajaran. Meneng agak guteng, pinter gak kita karo siraku. Wah, dialokaken kaya konon. Kalau ada kita negara nabrang dalan sepur. Rai mledrek. Sik. Sira raine cingkrang. Ongol. Oh. Kin ki perkawinan ki. Njaluk mas kawin. Iya, mas kawine. Mas kawine siji. Hiji. Langit. Lintang. Iya. Nomor loro. Wulan dulang karo mix lho. Kaya wong hebat-hebat tok. Oh. Manjing. Iya. Ajak guyonan. Lah. Angel temen delingaken. Sangat dikan dari ngomong aja dipegot-pegot dengan. Kongkon manjing ning agama Kristen. Islam. Sawise dheweke. Islam. Engkoku. Aji. Bakal. Woi. Aji pencol. Cek. Yang. Pangelan dari badut. Aduh. Ya paingana mau sembahyang beli karo celana cilik. Reak saksi dah kowe. Ya nemen ya tidak ya. Ya koyang jere melekat. Ada wadon liwat tongko bae. Ning kang malaikat lenger temen ya. Beli dasar bersama Ya ya. nemen ya edan ya. Bare iya kok kari luru pasar anyar bae. Sing durung ana wong edane Kang. Iya. Enak lang kesaingane beli. Ya iya. Lah hili lope jual mendik ini. Tak ulat di bocah. Jual. Dilang penjol beli. Aja badudan. Langka. Aja badudan beli katon enggak? Lah. Wis apal. Ada yang gulat sira. Bodoran sira ora kieu. Dudu patake. Urungu penjolan Cati Barat tak kulati ning patrol lang kandek kira ora. Lah lo. Beli katon badudan 2013. Ada yang ku gulat sira kalau kieu segede siraku. Kim ki perkawi ya pada apa kemangkainan tendane ya. Iya. Oh kayak Gusti Prabu Jaya Dewata gak perkawinanku. Ya nama mas kawine, termasuk penjol bengen gak lagi kawinanku. Ya nama mas kawine nanggape Sandiwara Chandra Kirana. Siraku. Bahannya hebat. Oh, tole tukang kawine teka lebene. Bayar ku. Iya naibe teka. Naibe. Iya waya dikawinaken ora pengantin wadone ku. Iya. Jaluk mas kawin. Iya. Mas kawine seperangkap alat sholat. Gagal.
Jare kita saking hebat kita bocah waduh. Weh, Saking tinggi ya, kita bocah Weh. waduh. Saking ajune kita bocah. Woi. Kayak langkah sejen. Wah, bocah ya. Ngarani kita bocah. Sampai sirane sih, Bu. Oh, ya aku mas kawin ku jaluk mobil lho. Wis umum. Kabeh kan anda kawinan ku seperangkat salat. Sirane kok kon priwe? Wis umum priwene. Ari sira jare sira, ari mas kawin seperangkat alat sholat sih apa-apa jare siraku. Oke, urung beli. Ya, Terutama-tama ya. Quran, kudu anak. Buku sing kandel kan? Iya. Pira sih regane Al-Qur'an? Ya wis. Nah terus sejadah, karo mukena. Sajadahku gelaran kan? Iya. Ya pira sih regane Ya sajadah? kudu anak. Ya, nomor loro. Nomor loro. Ya. Nomor telu nek. Ya. Nah kita ki sekarang seperangkat sholat ku tasbih. Tasbih. Iya kudu anak. Ya, pira sih regane tasbih? Ya iya kudung. Ya. Kudu anak. Pira sih regane mukenaku? Ya wis. Ayo mung semono. Ya iya sira sik kok pira. Jadi sira tasbih. Tasbih. Mukena. Kudung. Anut. Al-Qur'an. Al-Qur'an. Iya. Ku mung papat. Siji maning anak. Masih siji maning. Apa? Juara. Hah? Mung Baca sadat. Oh, mung semono. Ya iya. Mas kawine sajadah. Sejadah. Al-Qur'an. Tasbih. Mukena. Kudung. Wis mung 5. Ya 5. Ari anune masjid Ih, sira ada penggawe masjid dah. memolone Memolo arep apa memolo. marbote. Goblok Sisan bae dalane gawan. jam temboke. Jam tepok anak. Tempat banyu wudune. Pakarane. Kentonge. Penjol. Membrane. Wah bocah iya kini bocah iki. Ayo kabele. Asbake. Mari kita sembahyang asbake. Setrume. Ayo setulume goblok. Mau beli. Ayo setulume goblok. Siraku. Ayo. Beli mono makate jol sira sekolah beli sih. Ilo kawin beli sih. Ayo, sira. Lu kasih kawin ke pindupin papat. Ayo tempat parkirnya. Terus Ayo. lu juga wa abi. Ayo, sira. Ya, ari sira sembahyang ngene ngendi? Ya ning masjid. Nah. Ya tapi orang mono walebe mah ngomong ku seperangkat salat. Ya seperangkat alat sholat, ada seperangkat alat sholatku. Ya pudu ana masjid dek. Iya. Orang pudu Iya. ana memolone. Memolone Pudu ana anune orang keramike. keramik, Iya. kabel, Pudu ana karpet. teker, Jam tembok. jam tembok, Membrane. membrane, kentonge. Beduge. Iya. Ayo, Bisa kuncine keding, dak toli singadane keding, Ayo. toli makmume keding. Ayo. Jam ding-ding. Jam dinding. Ayo jam dinding. Ayo sira. Ana wis Ayo. rene. Arep sembahyang lah aku jame priwen. Ayo koplong, tikus. Ayo. Angel temen rai merekatet. Ayo. Dudu mono. Ya. Angel temen ra Bandung karo bocah kiyen ki. Ayo hasbak diner. Asbak Madinah ke pasar paning kono. Ari Dudu wis dek. sembahyang udude dokumen di hasbake. Goblok. Ayo sira. Ayo. Rajak WC goblok. Ya, Ayo. hilo. Goblok. Rajak WC. Sampai. Kok ngabrak-abrak. Kok di dalang antus enak temen. Masih ana si kare. Siji WC. maning. WC. Duduk. Ayo, Katil. Ayo. Anak katil ya kan. Ayo sira. Ya katil maning balai desa. Masjid siki mah genae. Nunggu di masjid goblok. Ya beli beli dudu mono. Ayo, jetakannya nang. Jetakan listriknya. Ayo. Gawan kabeh, Lamun lah kejetakannya priwe. Ayo, goblok. Kawan kamu. Sak mati nang Belanda beli mati nang penjol ra. Wong mesti plakat sholat jadi gawan kabeh. Lamun lah kejetakannya listriknya priwe bunuhe. Ayo. Nganggo kabel dipintir bae wis hampir modar. Ayo, apa boleh? Pol. Tegawa keding, boleh keding. Teng goblok lah kenampuhe, Pak. Nah terus mau sembayang batur-baturnya keding. Mik sih. Ayo. Miki dadak nyolong. Nyolong ning kene cekak. Lah, Lah dudu mono penjol, encang sadara, seperangkat sholatku dudu mono, mau kasih 5 kana, maksudnya mah nganukaken sira kawinan niku kan adate wong agama Islam. Kali wong agama Islam iku kudu sembayang iku berarti seperangkat sholat yakuwen niku alate, dudu masjid, dudu dalane keding, kok maning jeplakane keding. Goblok temen sira ya. sembayang yang ngendi sih ya? Sembayang Indahnya umay sekamar. Anaknya telu. Kengeran orang sembayang itu. Masa? Ayo. Anak kompor. Jol rongokaken ya. Rombongan jenggot dewa menggawa kompor kok goblok. Ayo. Yuk. Aduh yo non. Goblok kuno susun.
Aduh, sembah. Seperangkat alat sholat tipis temen. Aduan bae. Waduh, abu belia sih lah maning. Ngadakan seperangkat sholat takaling masjid-masjid. Ayo, kira. Goblok temen bocah. Imame, bayar imame. Lho, takaling bayar imame keding. Dudu mono. Lamun je mono lah kawong kawinan. Kongkon mendi kita kongkon ning Chandra Kirana dudu mono. Ning kene kita kongkon ning kene. Ya bagi kian sila ku wingi maning Indra Putra. Bocah ku. Dudu kuwen sing arane seprakat salatku lamun kita kawinan iki dakane anak ada sunat kudu naat kita sunat terus seprakat salat maksudnya kok kita iki nglakoni 5 waktu. Masjid mau beli di gawa. Beli ora usah. Arep apa sirane. Asam bureng. Ku sajang gawa masjid. Ya, Hah? aja. Apa sih? Nganggone apa? Hah? Mas kawine langka masjid ku. Us kuwen bae masjid maendah. Ini aja maning gede, lagi cilik pening kene patungan. Ih, bocah. Gusti Prabu Siliwangi ki ya. Iya, Waya berbuat anu ki. iya. Hilap ki ya. Hilap perbuat mesum karo rabine. Waya dibuka. Wae dibuka. Kulup pada karo rasam. Oh. Kulo priwi. Ya rasam durung sunatku. Iya ta Sam. Ya, Iya ta durung sunatku. Ji, dia direkan Nah, lamun mancing agama Islam berarti kudu sunat dingin. agamane Buddha kan makan. Udah. Buddha. Hong wilaheng. Gua bokong. Bokong. Hong bokong. Ya mulan uripe melarat besoten pada karo rai gesang. Rai areng. Ada encang sadar sih. Dua demenan sing awit wulan semene. Iya enak. Barang sakian wis ngupak tahun semene. Lagi tau kenal jajane entok semene. Terus Angkat plesiran Iya. modale sampai semene. jadi hitungan anak pira. Lagi wulan guri Iya bener. jaluk katok rega Aja mengkatok-katok. kutang rega Aja mengkutang. Mobil mending gak. mobil rega semene. Iya bener. Lagi wulan guri Iya, gawe bener. rumah entok semene. Iya bener. Barang di jumlah total Anane. kabeh sampai semene. Iya pira. Semene Yen gak. dipikir-pikir mader kita wong semene. Iya bener. Kenang apa milih demenan pantar semene. Iya bener pada tuane. Mader gaji kita sadina cuma semene. Semene. Kadang-kadang buange luwih sing semene. Lebih ake bener. Lamun pianone ana wae enak ya. Nganggo musik gamelan. Biasa gak. Bingung. Aduh bingung. Mene Oke. Lagu apa ya? Ini. Yang ini. Lagu apa? Lagu apa? Lagu ini. Panitiane kaulan gitu. Ya wis serog. Ayo nang musike. Lagunya apa, Pak? Ya. Lagu lanang. Ya lang kemaning lanang mah bakal beli pengen kelakon aja rewel paling. Ya Ayo, aja rewel, Je. Aja rewel. Ayo. Mana gak pancer dingin. Kanggo Lo di sini lo. Tuh, wah. Aduh, ekatan lulu duitnya. Tuh pancerannya. Ayo. Jaluk panceran. Aja rewel. Alhamdulillah duitnya ekatan kabeh. Lumayan, alhamdulillah. Batur kesuwun siapa Iya. karena kita. Kanggo ngormati Mas Bapak Gorek. Panitia Iya, Mas penyelenggara Gorek. kunjungan Mbah. Ayo nang, aja rewel. Mbah Buyut. Iya. Oke, Mas Gorek. Mas apa? Panitia. Kanggo Mama Enopi, Mimi Enopi. Kanggo Mas Gorek. Aha, Mas Borek.
pancen beli kurang penganggi. Oh ya. Ayuni karena cinta. Bisa Tengah mas gore gantenge karena dirupa. Tange mas gore, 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 batur itu Allah. Oye. Tapi kula wong lagi suka landrima. Wong sijin milu kerugian apa? Tuhan Syamila. Enak hadirkan sampai sinyangga. Mas Borek maning. Calonku nomor loro, calonku nomor loro, calonku nomor loro, calonku nomor loro, calonku nomor loro. Mas Borek. Mas Borek. Yen kanggo sapa? Nomor loro. Aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Mas Borek maning dihabisin. Mas Borek dihabisin. Mas Borek. Aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Sebab cinta orang katon ning mata wong loro sing bisa ngrasake bahagen mangan karo segalan uyan. Mas Gorek, Mas Gorek, Mas Gorek, umpama urip ning surga. Mas Borek maning. Dihabisin Mas Borek. Aye. Tobat. Goyang sampai pakai. Ayo mangga. Say. Oh ye, kanggo panitia. Kanggo aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Ayo kanggo sapa? Toba. Aja rewel, aja ngomong ning urusane wong badan dewek durung tamtu ning persoalane batur melu-melu. Buat kita marah sahur. Ya wis. Ya. Priwen. Wis temaning. Ya wis, agung yang pangapunten sabudaya kelebatan. Demikianlah akhir cerita persembahan dari Sandiwara Chandra Kirana. Kurang dan lebihnya kami mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Ada pepatah mengatakan apabila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Jumpa kembali di lain kesempatan. Selamat berpisah, selamat tidur, selamat bermimpi yang indah bersama Dewa Gamelan Chandra Kirana. Akhirul kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.